ning kelangyan aglar pandamunjan tinondir kekonan sorotetan padang lan pacari Cedarito para Pandhawa tumuju ing kahyangan Suralaya pecah tindaknya sang Dewa Amral kaliyan para Pandhawa pepindhane nganti tumurning wahyu. Saking sang soyo sinasoyo anane aromat sinamatan tuyo dinayan berikuring kau taman kakinot saking samangiki wonten ing perut Astimo kalabuknya kawan puro yahono minangka sesoleh saking kandang mangore jroning tias angrembak nyuwun kuncaraning Praja Astina mekaten ingkang kawit juling lakti
kandaning sang nata dewa kanya sakarya kena semono kang cahya ana wengi sayakti narendra musti kengrat ya musti kaning narendra mangke to mangke opo guru dahono sidun pawarto ingkang sae tumuju Praja Hastina nggih pawarto kados pundi opo guru dahono nggih kula minangka utusan saking Gandang Mangore nggih Ibu Durga Bedari perlu kawuningan wekdal sak menika para Pandhawa sampun kapikut wonten ing Suralaya kanthi kapikut ing Suralaya tentu kemawon badhe kalebetaken ing Kawah Candra Dimuka mila saking menika sinuwun pun Ibu Bedari Durga badhe mengsamaken punapa menika badhe dipun terasaken napa boten awit menawi badhe katerasaken pun Prabu Duryudana kedah dados ing bali-balipun ing Dendeng Mangore mekaten para Pandhawa senika sampun dipun bekta ing Suralaya inggih nggih tentu kemawon badhe kalebetaken ing Kawah Candra Dimuka mila saking menika monggo karembak menawi katerasaken Praja Ngamarta ratakaken Praja Ngamarta dipamel sungsang pawana balik menika ya lingkang sae nanging inggih niku jenengan besok menawi seda dados anak kula iki baju barat kawula nggih pun Bapak Guru Dahono Bapak Pandhita Durna oleh sumurate walu gembol manyor-manyor kados pundi nggih anak Prabu ini Bapak sampun midhanget menika kados pundi walah inggih den ingkang nami Dunya Branda menika mboten wonten cekapipun pramila menawi para kadang Pandhawa anak-anak Pandhawa ninggalaken praja mboten usah pun biarah kemawon mboten usah nambahi pegawean di Paduka ngaten Bapak Pandhita inggih jenengan kados sampun cekap wonten ing Praja Ngastina mangke pikantuk Pandhawa kepengin malih sak liyanipun mekaten Bapak Sangkuni kados pundi pamanggih Bapak Sangkuni menawi kula gadhahi pamanggih napa ingkang kaaturaken panembahan Guru Dahono menika sae sanget saenipun ratakaken mawon Pandhawa mumpung sami
ninggalaken Pandhawa ingkang sepindah kaping kalih menika satunggaling margi kangge mbatalaken wontenipun murungaken Baratayuda menawi sampun rampung. Desuni. Mbok ngerti ya Desuni. Kabeh-kabeh arta benda Kastina wis duwe banjur arep ngakapi liyane. Mumpung wonten kesempatan. Walah mekaten. Inggih monggo kula namung nderekaken. Inggih. Mila kula ingkang badhe damel sungsang bawana bali. Aku ora melu-melu. Apa betane urip yen mung garep nggoleti wis pati. Alah pepati inggih mangke kawula nuni inggih. Purna pangandikan para Pandhawa para Astina ing samangke badhe damel sungsang bawana bali ing praja Pandhawa. Kang ginucap ingkang mangke minangka lumaksana pepindhaning santiang munulya.
warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salam mugi-mugi rezekine kamsar. Ingkang jawab salam mugi-mugi gadah putra dan putri yang soleh dan solehah. Yang menjawab salam dimudahkan, dilancarkan dan disempurnakan dalam beribadah. Yang menjawab salam hutang-hutangnya lunas. Yang menjawab salam dapat jodoh lagi. Dan niku nggih alhamdulillah matur nuwun sanget niki nggih. Pak Kiri utamipun nggih sederengipun monggo bersyukur hari ini saged pinanggih kanthi sae. Nggih. Alhamdulillah sehat. Menawi boten sehat boten bakal saged tempal ing sanggar mriki. Nggih ora mangkat. Alhamdulillah udan terang nggih. Sehat. Nah, sehat niku tandane jenengan ora kenang penyakit. Sing jenengan penyakit niku wonten kalih. Setunggal niku penyakit jasmani. Sing ngerti jenengan tok. Uyeng, bengkek, ora duwe duit niku mesti jenengan nggih. Kaping kalih penyakit rohani. Penyakit rohani niku sing ngerti wong dia. Umpamane munafik, seneng gundengi, kalian sombong. Ciri-cirine penyakit rohani niku sepindah boten purun bersyukur. Alhamdulillah sami bersyukur langkung-langkung ngucapan selamat Pak Giri putranipun sambung tutuban insyaallah 7 bulan. Didoakaken para niaga, para sinden, para rab sedaya mugi-mugi bejang saged lahir gancar kanthi sae. Amin. Pak Giri kadah wayah malih matur nuwun Pak Giri nggih. Apa Mas Agus? Ibu Maning lho apa? Marahin Mas Agus jare Ibu Maning apa Pak niku nggih. Matur nuwun sanget. Ing wekdal menika wekdal ingkang sae kula namung badhe sekedhik ngaturaken matur nuwun menawi saged usul nggih Pak Giri nggih. Pak Guru bertamu ya? Oh ya udah ndak Bapak nggih. Menika monggo kangge pentas niki niku judule wau menyambut napa nggih? Ruah nggih. Nah, maka untuk pentas berikutnya disesuaikan temanya. Berarti besok kalau pentas setelah Ramadan, setelah Idul Fitri dalam rangka sawalan, nggak niku tadi mantan temenanan, nggih. Nah, 6 bulan Agustus dalam rangka memperingati HUT RI. Tahun baru dalam rangka tahun baru Hijriah. Jadi dipengetin niku ora mung blaka-blaka bayangan dari anak kegiatan. Misalkan HUT RI niki rawuh Pak Suroso nggih saurunge labuh Pak Suroso kon mengendikakan tentang HUT RI. Jadi kelihatan niki hari ini sudah diawali dengan menyambut apa namanya tadi jenenge Pak? Peruahan. Mulane langsung gawe tumpeng ya Pak ya. Alhamdulillah. Anun sewu batange. Nggih, mboten kados wonten ing dalem menika. Nika dalem menika kadidene ketiban daru. Amargi rawuh Pak Kades Kalimandi wonten. Alhamdulillah. Pak Kades Kelampok wonten. Alhamdulillah. Pak Kades Kalilandak ugi rawuh. Alhamdulillah luar biasa. Mangke menawi badhe nyekar mboten napa-napa, mangke yang penting jam 12 bubar teman rusak paten jenengan nggih. Nggih sak kersanipun panjenengan. 12 lebih lagi seperti mboten napa-napa nggih. Itu besok untuk berikutnya nggih para dalang mangke ada temanya. Lah tanggalnya mangke terserah mawon teng Pak Giri. HUT RI ya kok antaranya tanggal 17. Angger surah nggih tanggal 1 surah dari jenengan tanggal 1 surah ana kegiatan nang sanggar. Nggih nun sewu Mbak Cangking menika nggih gandeng panjenengan kan dalang tua kaya pula nggih ya terus niki napa intine ya banyak napa kata istilahipun dialognya nggih usul panjenengan kula tampi amargi napa saking panjenenganipun Pak Ki Dalang Krisna Aji nggadahi pemanggih bilih napa
mangke pentasipun nika wonten temanipun. Lah kados wonten dalu menika temanipun ruahan nika margi menika bulan ruah. Kesehatan. Nggih, ingkang kaping kalih niki daftar dalangnya putih nggih Pak Giri nggih. Sampun Aduh, kayaknya pada rawuh kabeh apa ora ya? Nggih. Absen lah nggih. Arep disangoni kok ya. mriki daftaripun. Matur nuwun sanget rawuhipun niki Pak Sarimin, alhamdulillah rawuh saking Karangjati. Menawi Pak Pardi Pepe wis terkenal niki nggih rawuh nggih. Rawuh luar biasa. Pojokan. Wonten Pak Agus Priadi saking Pengikiran. Menika mboten. Alhamdulillah. Pak Slamet Fauzi lagi MC. Selamat wonten niku. Nggih, matur nuwun Pak Slamet, Pak Bartono, Pak Kasimun pun di Pak Kasimun. Wonten. Matur nuwun, nggih Pak Resmanto. Bonang niki Bonang terus dobel kenal nggih. niku Pak, biasa nggih Pak nggih. Pak Badirin, rawuh Pak Badirin. Oh niku nggih. Pak Pinarto tadi izin, Pak Gio sungit nyebut rawuh. Mboten nggih, moga-moga sehat nggih. Pak Untung. Pak untuk rawuh. Oh Pak Gio lagi tetangga. Nggih. Pak Ruslan matur nuwun, Pak Saridin matur nuwun rawuhipun nggih. Niki kepada para dalang kula mau mohon matur, mungkin suatu saat ada pertemuan yang khusus dalang. Ora kudu wayangan, tapi dialog pada cerita jenengan duwe pengalaman apa, duwe lakon apa, jenengan tahu maupun dalang sapa niku cerita. Dadi saling mengenal. Nah, gone ora kudu teng mriki. Umpamane Pak Haji Ruslan kepengin nggo silaturahmi mboten napa-napa. Dadi aja mong dolanan wayang ngerti ki tok. Maksude najan jenengan nun sewu. Napa? Jarangkan nggih, tapi kan mempunyai ilmu kan itu nggih. Ngejang Pak Giri, gimana Pak Giri? Insyaallah gitu. Bisa nggih? Nggih siap nggih. Nggih, insyaallah. Ngejang dia anak-anak undangan nggih. Ya yang lainnya tidak wajib. Kayak Pak Tarmono tidak wajib, tapi ketika ada kesempatan dia mohon hadir ya gitu. Nah, setelah saya pun monggo Pak Ruslan, Pak Giri kangge bawonipun aturaken. Oh nggih, nggih. Menapa janji adalah hutang nggih. Mari kula bawane mangke ingkang menapa nyekar niku Ibu Tri Warsini yang terkenal dengan nama Bundini. Oh, Bundini. Nah, nggih. Tri Warsini sinten niku, Pak? Berdiri Bundini apa ya? Berdirilah. Berdirilah ben keton kok. Oh, bawa nggih, monggo. Semantan nggih, Pak. Nanane ing kandutan dungkap pitung sasi ceritane mong kebab pitung bulan Nggih, tunggal pitung sasi ngoten, nggih. hana luri ket kuno makuno tan nilaraken adate ceritane Mbak Sange anu kuwi anu naluri kit kuna-kuna kuwi sana dadi aja pada diilangna Kuna. nggih kuwi mung netepi adat ngutimring moho agung nora pegat anggen muji kinanten gelar srana wilujengan
ingkang sinebut tingkeban. Dadi ana sing arane wong Banyumas ya bakal ngarani kebak niku. Makane kuwi tingkeban niku. Ana maning sing ngarani mitone. Pangajabe lestari ingkang kasti widodo kang sinadya monggo Bundini monggo Bu diri Bu gitu ngerti aja kan minyak kula karo nyam. Oh, nggih kencang bilih malih. Jan niki begil banget panjenengan Mas Mbak Limbo. Pentas teng niki terang sore dilala. Doane kok. Penontonnya luar biasa. Penontonnya ada 5 ribuan kok. Nggih begil sanget jenengan nggih. Luar biasa. Urip ana kota-kota Mas
tanggap. Urip ana kota